ngarep kamera, assalamualaikum guys ngono. Yo, ya. Bu ya. Assalamualaikum ngono. Lah ya bu ya. Wis bu Pak. Assalamualaikum bu. Datang. Madang. Yo. Lah. Ora tahu ta. Sampean pokok ngomong dhewe ning ngarep kamera ngomong dhewe. Wes pokok omong apa mbok sampean critakno wis segone watu tak krikil. Wi jangan kuwi apa rawe apa sembukan apa godhong sente apa dayaan sampean critakno. Aku tunggu yo mong. Aku tunggu yo mong. Sampai ngomong kula niki pun gawe kaos tapi iki kaose kelat ning nggone kulit ngono. Dasare wis ireng ngono. Kitrah kaos kulit sampean ngomong ngono. Kaose kulit. Tembus teko awak. Lawoe apa sampean ngomong iki lawoe bandeng ngono. Bakso. Bakso karo apa? Tahu. Terus? Bandeng. Bukan ngomong kok. Ayo omong dhewe ning arep kamera. Oke, Kang. Piye, Mbak? Hari omong aku malah ketunggu iki. Sama ngomong dengar HP ngomong. Malah kameranya dimplok itu. Jalannya marani ben ketok cedak ngono. Konten apa? Keringetan. Gua bisa ndang cara ngomong apa, Mbak? Karo omong, aja meneng ae. Omong karo kamera. Kok meneng ae iki piye? Lek. Lak konten bisu jenenge. Oh, gak kregetan aku. Kok omong malah keringetan gua biasa keringet. Kau dari kopi orang biasa. Enak, mandes. Cerita toh. Cerita. Mateng ya mateng ya bayi. Madang kok ngomong. Ya. Madang madang. Wah, kok bias sumuk to. Kok geger-geger iso gembreges kok ngono iki. Tega cerita. Cerita ning HP. Nek meneng ae iki piye to? Jo glondor sak iki. Mbah jo glondor iki piye to? Piye cah?
Sana bangane anu nek bedo. Lah sampean tau mangane menengae gak nek parah niku jane bisu. Jar ini nek kok nek wong tekok mbamu kok mangan menengae kok jawab parah niku jane bisu. Dilelah bapakmu. Iya toh Mbak Momo. Mbak Momo, Mbak Momo. Jen, tenang. Wes. Pramutuk tenang. Era ngomong gobius men. Kon ngomong. Apa nidakane rene nek? Dek iki paling paling dek. Mana nyengeni wong efek. Iki paling dedek, Mbak. Kok kita lanjut kuyo mate ning ngene aku. Ya untung era kamu. Tak santai. Orang nak ngomongan belas, mak nginang ini semua noto. Piye to kang kakak menginang ini. Kau tiga kau kau ngomong belas lu lapor deh. Tadi. Kalian tidak apa-apa. Kau tahu. Kau tahu. Kau tahu. Goblos karpeng dhewe. Piye to Kang? Kang. Kang Momo ku piye Kang Momo? Piye to Kang kok kringet sak groto. Kringet kok sak grontol-grontol. Lho. Heyo. Kau ngomong plus. Jangan menyala lah. Apa jangan ni? Apa dayaan? Apa dotela? Apa anu? Dayo tak kau ngomong iki jangan rawe tamenyok. Tau seng-seng buto kadal sliro. Ya ngomong lagi ni. Layar dapat pisau. Kita ini. Lagu ni tak kena nama masa. Sarap mak ni ke kamu? Rotopat pisau. Ngolang ya weh wes mati kok sapi mana dan los
biasanya rata aku ringetan nih. Dia bilang apa ringetan nih? Cewanya dedek. Kau ngomong. Paten gitu, oke? Aku gak kuat. Udah kok sok. Cukup kayak gitu. Aku baru grogi kayak mana. Yo, ini buat ibu-ibu, tolong jangan berpikiran yang tidak-tidak ya, karena modele gede dowo tur marki ya toh. Tolong ibu-ibu pikirannya jangan yang enggak-enggak nggih. Pokok iki ada. Ini adalah kita dulu bakulan, guys. Apa toh Mas Bagus sempol. Cuman iki sempol mandes jumbo. Jadi memang digawe sak manuk-manuk jaran ya, guys ya. Memang gawe ini gede-gede. Cek marem lan muandes leh madiang leh goreng iki mangke carane sampean kuwi digoreng mari ngono dicampuri endhog digoreng guaring mangke rasane nayoh mak piyuh ngonten nggih nuwayuh niki gawedhe. Ini adalah ayam yang dibikin jadi full dada ayam pilihan yang dipakai buat bikin sempol ini guys lho. Delangen naik lo buku gede-gede kaya ngene lho ki rempah-rempahe bumbu-bumbune teng kloget kaya ngene ya Bu ketinggal nggih niku bawang gorenge brambang gorenge ketinggal jadi bener-bener gemuk-gemuk lemu-lemu kok ngenten iki nggih lho mau mantap niki mengke badhe divakum ini adalah sempol jumbo lali mantan yuhu. Mantul pokoknya guys. Ini pokoknya utek ini ram letek yora ngeliwet yora. Iya bakul kudu meletek utek ya opoki lah. Ini kita launchingkan lagi kemarin bakso jumbo bombastis lapa. Ini sekarang sempol jumbo Mak Greng. Ini Januar lah. Iki jan muandis lho gen sak nuk-nuk ran tenan sak nuk-nuk ran gedhi mandis tenan oke mantap lho guys mbahku ka lho mlebokne ning freezer engko terus maring ngene packing mergae wis apa mlebokne sampel guys mbahku guys mlebokne sampel mlebokne sampolan sampolane dudune Mas Muke nggih sampolane wis dadi lemu-lemu koyok ngene lemu-lemu gedi-gedi mandes tenan. Oke guys ini mbak iki meng mbak lanang apa jenenge njupuk itelo nang Tegalan guys njabut balik pindho iki meng diuncaki karo mbah wedok iki engko bakalan arep digawe apa mbah? Sredek di PME tapi renek panas sih renek panas udah udah nengen kok dan ini telonnya kok yang ini guys lo telonnya emang jajal digodok ya meduk ini lo lemu-lemu telonnya pengen lemu-lemu meduk emak-emak meduk. Kita lorne gede sak meneh. Dikom ngene iki telone. Dan iki sing wis diparot dadi sredek. Sesuk dipeme. Gendang garing kok dadi glepung gaplak. Ngono guys. Mandes. Cemoke adus di soteng. Ada. Heh. Oke. Ke. Salat.
Malah engko nek ning jaba kono nek dikeki wong tekoki wong lek nyapo nek meneng ae soalé mbero tok bisu. Malah kon ngomong ngono malah. Kok mangan kon ngomong kok malah mangan. Kacau kacau bisu bisu Oke guys, ini kontennya sampai di sini dulu ya guys ya. Ini tadi habis kirim barang dan lain-lain. Terus untuk mohon maaf yang mungkin kirimane nek sing kelewatan apa piye. Intine dhewe njaluk sepura sing akeh guys. Jenenge dhewe menungso gak luput dari kleru ya. Intine Kalimantan TV itu gak pernah ada niatan sedikit pun untuk ibaratnya kita tuh koyok ngremeh nang pesen ngono. Gak ada sama sekali. Pesenan piro digarap guys. Wong awake dhewe wae dhisike direwangi ngasih lembur-lembur koyok ngono soalnya apa ngejar apa? Ngejar wong pesen. Ben biar caranya mau pesen ini gak kecewa, gak ngene, ben seneng seperti itu. Makanya sampai awake dhewe kei opo iku kei opo ngono kuwi jenenge garansi. Banteng mambu dijoli. Garansi otak-otak mambu dijoli. Apa madu pecah diganti baru supaya apa ya supaya sing tuku gak kecewa, guys. Seperti itu. Jadi nek kalau ada yang kelewatan ngene intine dhewe mohon maaf sebesar-besarnya, tapi itu memang kesalahan dari pihak kita dan untuk pembelajaran ke depannya. Cuman kita sedikit pun itu gak ada niat dari lubuk hati yang paling dalam itu untuk maksud iki sengaja ngono lho, unsur kesengajaan iki diumbarno iki diumbar ndak sama sekali. Pesen kerupuk gendar sak kilo dilayani kerupuk, pesen apa paling sedikit dilayani aja meneh pesene akeh. Kan ngono to. Sithik akeh semua dilayani sama rata guys. Kenek sing dibeda-bedakan, kenek sing dingin-dingin intine padha. Dadi intine kita mohon maaf untuk yang merasa kelewatan-kelewatan. Songko lubuk hati yang paling dalam ki jeluk sepuro guys. Memang enek siji sing kelewatan. Sampai iki kan udan to guys. Mergo apa? Ki mang lagi bar terus soalnya apa yo ngejar kuwi mang sing kelewatan mlayu maksud iki ngejar numpak motor mak wes langsung piye carane ndang dipaket ndelalah ijek katut iki mau. Karena yo aja seumpama bu EWA ya dia malah gak ngerti. Ngono. Dadi alhamdulillah untung wes katut. Terus tak lebokne ning gone tak tekokne kurire iki JND enek apa ora ngono mang jarene enek. Dadi tak masukne JND. JND iki kan garansi rong dino teko apa piye ngono lho intine. Pokok mohon maaf sebesar-besarnya, sehat-sehat selalu buat semua keluarga online, subscriber Kalimantan TV. Semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat semuanya.